murwakani gara-gara wong iki. Siap. Ya. Makasih. Mandan bola pangeran. Menurut Tanjung ngantuk ya kebangetan ya Gus. Koronane ya Gus. Mas, corona. Aja jago Gus lah obat kiri kan Gus. Iya, mangga. Ya karo ngongsrong nak. Iya karo bekan. Ya ana visi misi Kebumen berdaya. Adalah visi dan semangat pembangunan Kabupaten Kebumen
yang dicanangkan oleh beliau Ibu Bupati, yang berarti beriman menuju sejahtera dan berbudaya. Tepuk tangan. Beriman, maju. Iya, beriman, maju, sejahtera dan berbudaya. Beriman, Gus, meningkatkan nilai-nilai keagamaan, moralitas masyarakat. Jadi wong urip gondelan agama, diharapkan morale utawa akhlake kudu apik. Wong aku dadi duwe agama, ning angger morale kowe mau urung pati apik, ya karuan sing wis agama wong nang KTP menine beragama. Ning manggua wong sing wis beriman kowe mau, ya morale kudu ajangane nelisir kan paugeran contone. Napa? Nyolong jupuk kayak wong dia. Ora kena. Yo melanggar norma lho. Nyawah pedae sing ora tau tilik sawah galangan dipaculi bae. Ya sesuai entong ya. Menceng-menceng wae jadi ngono dunya. Kowe kae kowe ngakune wong agama berarti kowe nembe nang laine. Ning urung tekan batin nyatane wong kadermung sekilan wis rebutan wates. Kok kaya niku para sederek? Niku tujuane. Lah kaping kali maju. Meningkatkan kualitas sumber daya manusia dan pembangunan infrastruktur dan juga berkelanjutan. Ya, jadi peningkatan sumber daya ngerti? Sumber daya apa nih, manusia? Ya. Loh, apa wis? Bahasa Jawa sing kepenak. Ya cara gue ya pendidikannya ditambahin menambah pinter, bok menawar. Sumber daya manusia? Gitu apa? SDM. Ya, artinya? Ya umpamane kowe bakul tempe ya daerah Purwang kan akeh sing dadi bakul tempe. Iya. Kepriwe carane golek tuku kedelai murah? Iya. Adole tempe bisa larang. Ujungnya peningkatan, oh berarti ya tempe kulit sarane kok aja tempe biasa bae digawe keripik apa kepriwe. Ya umpamane kowe bakul tempene. Iya. Wong kowe keblobon. Garong ewu kowe golek gawe tempe gede dawa ambat tur muncuk. Yang tong modale ya. Mangkane tempemu gede dawa ambat tur muncuk. Kurung ewu. Dorong ewu yo ngono. Sabari dol kabeh batang. Nduku tempene sikus sing munggah. Berarti batang siji oli tempe sepuntukan ya. Cair sapari. Segunung. Mulane ya kowe gunane sumber daya SDM kepriye carane dodol sing aja rugi. Nggih. Pamane bakulan iki tuku budin ya sing kira-kira tuku budin waduh ke budine kacel apa ora ya. Kira-kira nggo gawe lanting banyak apa ora ya kuwi sumber daya. Dadi kena nggo pengentasan kemiskinan. Nggih. Pertaniannya ya ditingkatkan. Iya. Golek-golek pupuk ya moga-moga jangel. Sing kepenak. Sing kepenak wis pati-pati duwe kartu tani bareng tekan kana dijatah urung metu wae. Kowe nang kono wong tani nelangsang kok kene niku para sederek. Bingung. Wis bagiane para pangarsaning praja sing mikirne wis ana ya, Bu. Nggih. Ya gue babagan gue nang ngaring kono peningkatan sumber daya pembangunan dalan juga penting. Ambil dalane apik perekonomiannya mesti maju. Meningkat. Lha dalane pating jeglong kowe umpamane pipit liwat langsung babaran nang dalan. Ya, sing alhamdulillah siki pembangunan wis mulai diwiwiti kuwi. Nggih, kathah lho. Dalan-dalan garing buaya nek kecamatan dibangun. Nggih, ngidul. Mriki pabrik tahu ijo ya wis dibangun. Kicor dhuwure. Dalan bocah ya wis dibangun. Dalan bocah ki maksudnya kepriwe? Ya dalan nggo mangkat sekolah. Oh iya, men kepenak bocah-bocah sekolah ning mangkat. Gue masalah kesejahteraan. Nah, yang terakhir berbudaya. Gue pelestarian dan pengembangan warisan budaya lokal serta seni tradisional. Contohnya wayang, ebek, lengger,
Wis seni tradisi ndolala. Sing wajib diuriru ngagi wong luar negeri wis seneng. Ora wae dhewek ora seneng, sapa maning sing arep nyenengi. Ya maneman wong pisana. Ya gue nyong siki bisa wajangan ya sing ana rame-rame ne ya ana sing tuntunan aja. Wayang sing dirembuk ora gundah wae. Kuya diomong bawa ora apa sing larang-larang omongnya gendah ora. Dadi omongane sing mandhanana artine ya kuwi. Nggih. Yo hiburan maning. Mangga. Win.